Lho urung enak banyune. Kuwi. Iki guys, tuk nila saruyi. Tak jempolan. Iki. Kancaku entuk apa? Apa le? Baterai. Beh macam-macam bisa niki. Tiga nyari. Tiga nyari kuwi. Weh kowe kena jempol iki. Yo, oke ngene tok kok jempole oke ngene le. Oke ngene. Yo. Ora pareng. Wis ora pareng kuwi tak dedeki kuwi. Mantap. Bolo. Iki. Nek goreng anu iki. Jempolan. Kali gede lho, banyune banjir. Padang kok ngene lho ya. Udan to ning ngene iki, gremes iki lho. Ora mendung ra apa iki piye iki niki, Beh. Mendung tak berarti hujan ya iki jenenge. Ora mendung ra apa cerai kok ngene iki. Lon. Kuwi gara-gara kacamata iki tak gawe iki apa udan ngono, Beh. Wis ndak mampu. Ya ta. Kayak lagi tas budal iki mau. Sik oleh siji nila saroya. Urung-urung wis arepe diudani ya iki. Iki ta, kayak jare kancane sik semangat-semangate. Masa kok ngono tok yen. Oke. Ya lho. Bro, Pak Ting. Udan panas ya areng ngetokne warna yang indah kae. Kok apa nih? Masa seenake cuyune. Ya orang rezeki berarti. Tapi ya delon windah lho madhep ngetan lho, plangine lho, delon. Jarene nek bidadari adus kae. Golek ono ngincengen ngger ndi ya lak adus. Bidadarine iki mau. Kayak andukan iki mau. Apa ya cah-cah seweneng iki mau. Duo CN. Wek kancane kuwi. Kuwi wis wae. Mari udan ku enek secerah harapan pelangi. Ya, lumayan ya. Lagi iki lumayan iki. Betok. Tidak. Iki kerapu Jawa. Ijo. Iki. Jos, kerapune. Lumayan gede wis. Bapake iki. Oke, mantap. Ya tetap hasilnya iki wis paling babon. Bapak lah iki. Paling bapak iki. Hasilnya ini kini nila saroya cilik-cilik sak jempol-jempol ngene samene-mene. Sak mene-mene iki. Iki enak. Nah iki wis lumayan iki. Iki sak ngene iki nila saroya. Iki wis tetep iki kae iki. Sang pengisruh untuk pirang iji iki, Beh. Iki wekku iki. Kancane mu mesti buane di siji. Loro. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Beh, jan. Oke, untuk 16 iki. Kurang papat nih rong jina. Sing srotok sampai pancingku dipedhotne iki. Ndi wae iki? Iku ya iwake iki pancing dipedhotne iki mulai wis kanggo serepan. Cuyu akeh iki. Nggono kena dibothokno bothok iki, dipelas. Sing anu, masangi tikus. Ya aman ge masang ta, Nyo? Lah kanu ya tak ge rumpon nak unyok ning kalinah iki. Ya ge rumpon, sesukne lak mancing ben akeh wae. Oke bolo, sing ngono iki mau asile. Iki enak baterai endi bateraimu? Di baterai lagi baterai. Oke, siap. Pulang dulu.